Kedeptos mak aku nyawang setiamu ya selendang biru Bro Pak adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan ngono Dik Petruk wah ngancik gara-gara Mas iki jam pira iki jam 2 pas manut jamku wah ya ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha kerja karo masjid aja nganti nerak kira nah kuwi apa tahu mbiyen ya sing lontolan dhisik mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke ya ular kambang yo sek ya akeh men to fanmu sek ayan
Ya, nggo mukadimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendro mawon. Wis belok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kowe enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom buat terakhir.
Mas Heru, Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metruk kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sido Rondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Malah ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh iya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem geblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sido Rondo Pak Kabehan. Oke, senam pagi. Yuk kelilir. Nanging piye kabeh iki wis kepedhot. Nyun sewu. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kiweane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Atuh tresno bebojoan selawase. Astabrata. Nyun sewu. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kiweane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk.
Ya, mie sedap iki selehke sik. Iya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tes. Was. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng Mas enjing Dana. Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para Enjing. pemirsa yang di YouTube Astra Prata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo lah ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka niki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Akan cumbro mani, cunda mani. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah hepan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kan gelo. Piye oh. Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki batapati kapengin
ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konektes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kala ati salawase Sabrata nganti nggonku goleki patah-pati kepengin ketemu senajan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kaya sing andal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kala ati salawase. Terima kasih gede nih Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Alah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo.
Thank you.